Halo guys, selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi dengan Kuyo Eni Official. Oke guys, kali ini aku berada di pasar Nur Point ya. Aku mau jalan-jalan sekalian mau cari celana musim dingin ya. Ayo ikutin terus. Seperti apa pasarnya? Langsung jalan aja. Lihat ya baju nih bayi api meneng kayak cilik. Kayak nih. Oh baju dingin nih bayi. Sual. Murah-murah loh. 35. Nah iya neng kene 20 ora arepe paket. Ruame. Aku sama kakak ipar, guys. Sing bi. Biyen kae ora ngendi ya sing lek ikut tuku kae apa iki ya? Ya iki sak jurusane iki. Iki lho paling yo an seneng kene iki lho. Kok murah temen iki. Selawe loro baju. Aku ora sedeng. Selawe loro. Iya. Nggih nganu turu. Saya ndelok topi-topi apik ya. Iku 20. Sing sep. Koyoke uduk kene kok koyoke sebelah kono kae. Kabeh salarian iki. Ndelok bando iki piroan? Nek sing sijine meneh ono tapi ra sing iki. Iya, biasanya nek musim dingin ki yo mung. Kalau bajune dalam-dalam. Enek. Karo kae. Iki toko sepatu. Udu sing kene kae kaya sing tak tuku kae. Mau apa? 20. Aku sing biyen kae udu kae. Dinggo ning ngomong. Lah pi. Sing sebelah kono aku berarti. Hampir atas ya, Pak. Iya, sembarang. Iki lho apik. Awakmu mikir opo meneh. Iki lho. Ya aku tak ndelok rono sik ya. Seneng ngedakan yo ngono kae mah. Dewe. Awan budget nang ini anak dari Tanah Taksen. Tadi ku ket di Siko keto Cina. Iko, cepat lengkau. Cepat lengkau. Iko sam. Oh, leli ti sam. Mbak ceblok lo kato eh. Aduh, nendi mau wonge ke? Boleh aku beli? Wah dia masih di sana kakak iparku. Aku tak lihat-lihat dulu. Rame hari Minggu. Minggu rame. Oh ya, baju-bajunya sudah mulai baju dingin semua. Tuh guys, baju dingin. Sandal. Ya, obral. Hmm.
aku masih panjang sampai sana itu ada semua. Kakak iparku masih milih di sana, aku sambil bikin konten dulu. Sambil lihat-lihat. Di Hong Kong sudah mulai musim dingin. Siapa WS memang dulu? Cincin-cincin. Dompet 20. $10. Kita cari kakak iparku yuk. Dia lagi milih baju di depan sana tuh guys. Hai, hai, aku loh. Enggak. Lah aku main sampe terus sampe ning kono aku memang gawe konten wis tuku. Tak gawe konten dhisik batinan. Aku rong entuk sing kono, sing udu kene. Biyen sandinge toko Indonesia kae lho ndi. Berarti puter neh. Nah, sing tinggi alat-alat toko HP ngerti gak, Men? Sing tinggi apa? Kayak bakal tongse semuanya nek gak. Ini HP tuku. Tuku kuwi. Apa? Oh, Wineh to. Wineh sayur. Oh, oh, pirawan nih. Iki esok hari ini omah kok ngerti di omah. Mesti urep ora ya? Kemangi bareng. Heeh. Bibit pot-pote ning nggo ember sing rakang ngora kanggo ngono. Pirawan ya? Aku pengen iki kaya sawi, kae. Sepuluhan. Sijine. Sawi bareng kuwi lho. Heeh. Sok wae. Kancaku balis pokene organik iki saiki dadi. Dadi. Adik kek ning nggo kanggo Mbak. Ora ning tanah digawe ngantel lho. Kilo melon. Ndi? Stroberi aku ngono gak seneng kecut. Aku pengen kaya iki semangka apa iki blewah terus sayurane kae pok coy kae lho bojone Saipul kae mulai wis nandur urip pok sawine yo an iki akeh sing do tuku cai ndo urip sok wae ya kan kan sok Cina kae lombok Cina sini akeh yo lombok Cina yo jam. So wae lah arep mulai. Saiki tuku percuma. Sik ayo nggone iki nganu Mbak Ju enek bakul apa kae lho kuku palsu barang kae lho sik sendi. Kok lek ketemungan. Oke guys. Jadi pasarnya itu masih banyak banget ini yang di sebelah sini. Aku mau tukar ke tempat yang sebelah. Oke, videonya sampai sini dulu ya. Terima kasih yang sudah menonton videoku sampai habis. Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe. Bye-bye.